Sing kuwasa ki berarti wong kuwasa. Pak Presiden, Pak Menteri, sing kuwasa dudu kuwi. Suweneng. Sing kuwasa ki presiden, Bu. Dudu kuwi. Karepe ki piye? Sing nang dhuwur kono lho, sing Oh sing dhuwur ki bangsane mendung, lintang angkatan udara. Berarti aku nang angkatan udara. dudu kuwi ron. Kowe kok metot ya ampun iki. Sing kuwasa ki lho piye? Sing kuwasa maksudnya Mbakku tulungan ya. Kaya kelelep kok nulungi. Ya. Maksudnya kuwi Sing apa? sing gawe urip. Ah sing gawe urip ya cah ayu-ayu ngene iki iso gawe urip. Nek kowe ya malah puret to. Lar urip piye? Apa ngene wae? Kowe ngewangi aku apa njlontorke aku? Ngewangi. Nek njlontorke mah tak tunjuk dhewe lho kowe.